Halo Yang, kowe iki ning ndi? Aku di rumah ini. Oh alah, aku ning Wonosari iki. Ya Allah, ini apa? Numpak kodok. Gek rene yo tak tuke pentol. Ya Allah, tunggu betul. Iya, mengko tak tukoke pentol sing gedhe sak parabola kae. Wah, di bola. Hei. Sak parabola mandi bola kowe iki. Ya Allah. Yo akeh, wong sak kenangane barang tak gawa iki nganggo karung lho. Ya Allah. Putrane pundi? Putrane teng omah. Kalih sinten? Kalih ayah cari mbake karo kalih tantene. Lah jenengan mau pun Kalih masak napa dereng? Empon saya langsung kalih bening. Oh alah, lah nyambel napa mboten? New boy. Nah, Okay, fine.